Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang selalu setia tresna kagem bagiaken sedaya ajaran luhur, kawruh pangerten saha pengalaman laku, ilmu hak, ilmu hakikat, ilmu hikmah saha wahyu panca gaib serta panca laku ihsan hingga kawruh pangerten pengalaman laku panca ngawurit mubarak inggih menika panca laku kunci ngawurit mubarak. Mugia kepanggihan kita tansah pinaringan anugrahan ingkang langkung agung saking Gusti Allah ingkang Maha Agung, Allah ingkang Maha Suci, Allah ingkang Maha Kuwasa. Mugia para sutresna sekeluarga wonten ing pundi kemawon panjenengan tlatahipun tansah pinaringan kanugrahan nikmat sehat wal afiat dhahir tuwin batosipun sehingga panjenengan sekeluarga tansah saged angraosaken sedaya limpahan anugerah saking Allah kala wau arupi kesehatan, arupi boten kirang suatu napa kemawon, arupi tetepipun iman Islam lan takwa panjenengan sekeluarga sehingga panjenengan sekeluarga tansah saged nampaki gesang wonten ing alam dunya kanthi bergelimang hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga Allah tansah naungi panjenengan sekeluarga kelawan ridhonipun, izinipun, kenanipun dumateng panjenengan sekeluarga. Pramila sedaya kenikmatan kala wau kedah saged kita sekeluarga anyukuri kelawan jejegaken lampah inggih menika tumindak ingkang napak trep ing relipun Shiratal Mustaqim inggih menika kadosan ingkang lurus ingkang sampun dipun trepaken Allah Subhanahu wa dening syariat Islam ing salebetipun Quran tuwin hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken bahasan kita ing injang menika kita sampun mancik ing edisi 018 gangsal inggih menika netakaken tema goleki nemokake siapa sejatine aku, siapa sebenarnya aku kita ini, supados menapa kita saged ngraosaken perbedaanipun antara makhlukipun Allah kalian ingkang menciptakan utawa kholikipun inggih menika Tuhan ingkang Maha Kuwaos. Para sutresna ingkang minulya, kados biasanipun saderengipun kita bahas per edisi per tema, kita tansah ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan, Fadilatul Ummul Quran, Ummul Kitab sesarengan supados pembahasan kita awal hingga akhir mangke tetep jinangkungan langsung hidayatul hidayah saking Allah sehingga bahasan kita tansah kanugrahan lan netesaken hasil ingkang saged manfaat migunani dumateng gesang kita sekeluarga. Sumangga kita wiwiti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala ali wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Allahumma ya Allah. Matur nuwun para sutresna ingkang minulya. Matur nuwun sanget kagem ngresapaken
fadilatul Fatihah kalawau sesarengan. Mugia kelawan fadilatipun Fatihah kalawau kita sekeluarga kita sami tansah pinaringan hidayatul hidayah saking Allah, pinaringan ridhonipun saking Allah, khususipun bahasan kita ing edisi enjang menika tansah jinangkungan langsung hidayatul hidayah arupi ridhonipun Allah dumateng kita sedaya ingkang kersa bahas lan nyimak acara menika, lan mugia hasilipun saged netosaken manfaat guna lan mahanane dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita mulai ing edisi 08 sekawan kala wingi uga sampun aturaken bilih saderengipun masuk nglampahi tahapan fase ingkang angka pertama, aku kita menika sampun mulai menjelma lebih khusus malih ing edisi 08 kesimpulan sementara bahwa aku kita ini secara umum priyantun awam memahami bahwa aku kita ini adalah jiwa, secara umum dipahami sebagai jiwa. Lajeng ing edisi 08 sekawan menika mulai terkupas lebih spesifik utawi lebih khusus bahwa ing salebete jiwa kala wau tasih wonten pilahan inggih menika ingkang naminipun rohani lan jiwa itu sendiri, dan antara rohani dan jiwa itu sendiri ada pilihan malih. Kagem rohani kita menika akan dipilah dados bagian jiwa yang rasional atau yang selalu mengandalkan akal, dan ada bagian jiwa ingkang mengandalkan irasional atau sesuatu yang tidak hanya mengandalkan akal. Jadi kalau yang bagian rohani yang rasional selalu berpegangan pada akal saja, tapi kalau yang irasional dia juga tidak menasbihkan yang masuk akal, tapi dia juga berpedoman pada hal yang irasional atau yang gaib atau yang samar atau yang gharib. Para sutresna ingkang minulya, lajeng aku kita yang sudah mulai terkupas, mulai lebih spesifik menika badhe numindakaken gesang ing tahap pertama utawi fase pertama menika tasih kedah kita identifikasi malih lebih detail utawi lebih khusus malih supados napa kita mangke saged mulai membuka hidup dengan kesadaran yang memilah bahwa inilah aku yang sesungguhnya yang nanti kelak harus bertanggung jawab terhadap apapun sepak terjang kita melewati hidup di fase pertama ini menuju fase ruhullah, saat kita masih diciptakan oleh Allah belum begitu sempurna, tapi di alam roh. Lajeng kita menginjak setelah terlahir di alam dunia itu menika kita melewati di fase yang pertama. Nah, setelah fase yang pertama nanti ada fase berikutnya, fase setelah kematian di dunia, di fase arwah, dan seterusnya di fase kelanggengan inggih menika fase di akhirat. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken bahasan kita pramila monggo tetep kita tansah eling dumateng Allah Subhanahu wa taala kelawan nata niat kita njembaraken penggalih kita lan ngalusaken rasa jati kita supaya napa setiap kita membahas nemai kahanan napa kemawon kita tansah nomor satu akan Gusti Allah, dados kita kecolan rumiyin dumateng Gusti Allah, lajeng kita mengoptimalkan fungsi-fungsi kelengkapan gesang kita yang diberikan oleh Allah, baik merupakan akal, keyakinan maupun intuisi yang lain. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken ing salebete fase menjelang kita masuki fase pertama menika sang aku menika mulai saged dipun identifikasi sebagai menungso sejati. Nah, menungso sejati menika kita kedah tahu hakikatipun dos pundi. Monggo kita mulai betani ing salebetipun badan kasar lan badan alusipun menungso menika estune namung sagedipun pilah menjadi dua. Inggih menika badan wadah utawi badan ingkang zahir lan badan alus utawi badan robbani.
Lah, di manakah tempat dunungnya aku itu? Nah, aku itu adalah dunung di antara keduanya. Kalau dunung di badan wadah itu dilakukan sebagai kendaraan utawi sarana. Nah, saat dunung di badan robani itu adalah inti robaninya yang dijadikan tempat untuk lenggahnya aku kita menika. Nah, kados pundi dunungipun monggo kita mulai kupas satu persatu. Para sutresna ingkang minulya, kesimpulan ingkang saged dipuntarik ing edisi 18 sekawan kala wingi, dadi patokan kala wingi kita memahami aku kita berdasarkan keilmuan teknokrat atau pemikir zaman dulu atau sebelum Masehi, Aristoteles dan Plato. Nanging sedaya pengembangan dari dimensi keilmuan kalawal kita juga berdasarkan pada nakli atau dalil dari Quran yang kalau ini untuk bersandar menemukan aku inggih menika dalil yang berkaitan dengan roh atau roh, dan dalil yang berkaitan dengan roh bahwa kalau Allah menegaskan bahwa Muhammad yen ana sing takon tentang roh, jawaban roh iku urusane Allah. Artosipun roh itu sebetulnya tidak bisa dijangkau dengan intuisinya manusia, tetapi dia bisa bersandar dengan hakul yakin dari penjelasan-penjelasan ilahiyah yang dinas dalam Al-Quran. Ya, antara lain ini penegasan bahwa kalau ada yang bertanya tentang roh utawi aku sejati, jawaban roh kuwi urusanku utawi urusipun Allah mutlak. Lan menungso namun dipun paringi sekedhik kemawon ilmu tentang. Lah, sekedhik paringanipun Allah dumateng menungso menika mungguh manungsa sampun kuwatah sanget. Bahkan yang sudah kebablasan bahwa ilmu yang sedikit itu sudah merasa sempurna, paripurna utawi manunggal, seolah-olah dia sudah bisa mancing secara dzatiyah menyamahin Tuhan. Nah, itu yang harus kita wigatosi, jangan sampai kebablasan. Pramila dalam surat yang berikutnya atau ayat yang lain Allah juga memberikan penjelasan lebih spesifik tentang roh itu, bahwa roh itu sesungguhnya ditiupkan tapi bukan diletakkan. Allah itu dengan konsep istilah meniupkan roh dalam janin manusia yang masih 4 bulan. Nah, setelah roh itu mancing dengan sempurna dan jasmani kita mulai sempurna setelah 4 bulan, baru Allah itu juga meniupkan pendengaran, penglihatan, pangucap, dan pangambu atau dari dasar nafsu papat utawa dulur papat. Jadi sebelum nafsu papat itu didunungkan kepada jasad manusia, manusia sangat lemah, tidak akan punya kesadaran apapun, termasuk penginderaan angan-angan, aklun basironya masih belum bisa berfungsi. Setelah didunungkan keempat nafsiyah, sumber nafsiyah, kalau baru mulai aklun basiro itu berfungsi. Tetapi sefungsi-fungsinya selagi di dalam rahim ibu, maka kesucian itulah yang melingkupi perkembangan nafsu papatnya. Baru setelah dia akan lahir, Allah menjelaskan lagi, ya ayyuhalladzina amanu, bahwa Allah menegaskan bahwa orang-orang beriman, kullu mauludin yuladun alal fitrah, sak temene sekabeh menungso iku sing terlahir dalam keadaan suci. Artinya suci itu apa? Keempat sumber atau energi utama dari nafsu yang berasal dari mutmainah, sufia, amarah lan aluamah menika yang terdiri dari pendengaran, penglihatan, pengambon dan pengucap menika tasik bisa masih lemah, belum berfungsi secara liar. Baru setelah lahir dia ikut tetap suci, tapi yang menentukan nanti adalah orang tuanya, lingkungannya, dan dengan siapa dia akan berteman. Dia akan berubah menjadi Majusikah, Yahudikah, atau Nasranikah, atau aliran-aliran yang lain di luar Islam. Jadi disitulah aku mulai diuji dalam kehidupan aku kita ini. Nah, untuk menegaskan kita mengidentifikasi aku kita, perjalanan aku kita, monggo kita patoki kemawon kalian menika bahwa wonten ing Al-Baqarah ayat 96 Allah inggih memberikan sinyal ingkang artosipun wong-wong sing
ngetahui sing meruhi bile wong-wong badhe nemui Tuhannya, badhe manggi pangeranipun, maka wong-wong kuwi badhe balik nyang karsaning Allah. Atosipun napa? Alladzina yadunnu annahum malaku rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Atosipun tiang-tiang ingkang badhe nemui manggi menemui itu menemukan jati diri kita saat ini, bahas ini untuk menemukan Tuhan dengan analogi kita menemukan jati diri kita dulu. Setelah kita paham jati diri kita, maka disitulah kita sudah menemui Tuhan. Dan Allah menegaskan bahwa kalau kita sudah menemui Tuhan, nanti kita juga akan kembali kepadanya. Artosipun aku kita harus kembali ke sana. Jasad kita mati terkubur. Nah, inilah sebetulnya rambu-rambu untuk bekal hidupnya sang aku. Ingkang angka kalin pun Allah juga memberikan sinyal ing surat As-Sajdah ayat 11. Inggih menika ingkang atosipun he malaikat maut ingkang sampun dipun pasrahi Gusti Allah kagem kita sedaya, inggih menika ingkang tugasipun badhe mundhut nyawa kita nalika diwancinipun sampun tiba. Lah, setelah nyawa kita dikembali harus balik dalam mateng Allah malih. Artosipun aku kita harus kembali ke Allah, tidak ikut kepada jasad. Nah, ini sinyalemen yang kedua. Allah tegaskanlah seperti itu. Ingkang sinyalemen ketiga, Allah juga memberikan isyarah lagi hingga menika ing surat Insyiqaq ayat 6. Ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahon famulaqin. Artosipun he menungso saestune kowe iku mesti kudu kerja keras atau berusaha keras dengan sungguh-sungguh pinuju pangeranmu. Kudu iso bekerja keras berupaya menuju pangeranipun. Keranten lajengipun kala wau menika pasti saged tumuju dumateng pangeran. Artinya tiang-tiang menawi sampun beriman menika kedah tumuju dumateng pangeranipun. Nah, bekal pinuju menika harus perlu ngerti lan paham tata cara lakul hak menika. Kalau tidak nanti jalan kita tertate-tate karena tidak punya pegangan, tidak tahu rambu-rambu, kita nabrak ngalor ngidur sehingga aku kita saat kita meninggal nanti tidak bisa kembali kepada Allah. Nah, perjalanan menuju untuk kembali kepada Allah, pemisah batas antara alam dunia dan alam barzakh itu disebut liqa Allah. Dalam bahasa tasawuf menika disebut liqa Allah, liqa Allah menika atosipun makhluk Allah ini yang bernama manusia harus bisa menuju Allah supaya apa? Nanti saat matinya meninggalnya bisa kembali kepada Allah. Itulah bekal yang harus diupayakan secara maksimal kalau wow. Sehingga Allah menegaskan malih supados dados rambunipun tiang-tiang ingkang beriman ing surat Al-Anbiya ayat 13 gangsal ingkang atosipun sedaya tubuh utawi badanipun menungso ingkang berjiwa, yang berjiwa artosipun berjiwa ini sudah spesifik, artinya kita sudah menemukan aku kita badhe ngraosaken mati. Artosipun bahwa mati itu tidak batas akhir kehidupan manusia. Nah, kalau kita nggak iman bahwa alawis mati ya mati kayak gitu toh. Tapi orang beriman tidak. Mati itu merupakan start awal untuk menuju kehidupan yang lebih langgeng. Pramila ing Quran kalau ditegesaken kullu nafsin dha'iqatul maut lan saterusipun ngantos rajiun inggih menika atosipun sedaya tubuh ingkang berjiwa akan merasakan mati. Dan kami kata Allah akan menguji sebelum mati kita itu diuji, menguji kamu dengan kesusahan dan dengan kesenangan. Dados senang dan susah itu semua adalah ujian dari Allah. Untuk apa? Lah cobaan kalau wau inggih menika saestu-estune ujian
supaya menapa kepada kamilah, kepada Allah lah kita akan dikembalikan. Dados rambu ingkang terakhir supaya kita bisa liko Allah menika sukses, artinya masa detik-detik pertemuan kita kepada Allah nalika sakaratul maut itu berhasil, supaya husnul khotimah kita kedah mulai sekarang memahami apapun yang namanya kahanan gesang kita, baik susah senang menika sedaya sami ujiane. Susah nggih ujian, senang nika nggih ujian. Pramila menawi boten saged masesoni, kesenangan kita menjadi fitnah dan kesusahan kita juga menjadi fitnah kita menuju kesesatan hidup hakiki kita. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken ngikuti perjalanan aku kita menika. Saklajengipun ingkang sampun dipun urehaken aku kalawau estu-estu menika lengganipun wonten jiwanipun menungsa. Lenggah leres wonten ing jawi menungsa, nanging jiwa yang bagian mana? Jiwa yang di bagian rohaniahnya. Inggih menika jiwa yang selalu berusaha menyelesaikan tugas yang irasional itu kepada makam ridho Allah. Itulah aku kita. Nah, aku kita menika ing saklebeti tarekat Jawa sampun dikenal sebagai manungsa sejati. Pramila kagem kita sedaya kedah paham untuk menuju memahami apa iku manungsa sejati. Nah, monggo kita pahami menika idiom-idiom yang sudah disinyalkan Allah. Idiom ingkang pertama, idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Artosipun, jika hambaku nalika hambaku takon kepadamu tentang aku, mila sungguh ngertiya aku iku cidhek, menika ngendikanipun Allah. Lajeng idiom ingkang angka kali Allah inggih mengfirmanaken ingkang kados mekaten insyaallah kirangkun. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Artosipun, lan aku terosipun Allah luwih cidhek marang wong-wong kang kate mati. Nah, kedah dipun garis bawahi. Ketika saat kematian kita mau tiba itu minimal itu 3 tahun sebelum kita kematian. Nah, disitulah sebetulnya Allah itu dekat kepada kita. Nah, kalau kita paham tanda-tanda kematian, menika dados kita siap-siap untuk mencari Allah. Doa dan permintaan kita itu mudah dikabulkan. Minimal paling dekat itu 3 tahun sebelum kematian atau berapa 350 tahun. Lah, pramila menika 1000 tahun lah, 1000 dino. 1000 hari sebelum kematian, Allah itu sudah mendekat kepada hambanya yang akan pecat dengan nyawanya. Dan ketika kedekatan itu tidak dimanfaatkan untuk sesuatu kebaikan kefitrahan, kesempatan menika hilang. Aku kita itu akan menjadi aku yang tidak manfaat sehingga. Nah, menika Allah menegaskan kalau wau, dan kami Allah lebih dekat kepada orang ingkang badhe mati itu daripada kamu, dari antara kita yang masih lama hidupnya. Ananging kowe orang ngerti. Nah, anehnya memang kita tidak mengerti kalau kita tidak paham ilmunya, tidak tansa mencari ilmu, tidak thalabul ilmu. Ilmu apa saja, asalkan ilmu yang berbau jerohan, yang mengatur mengolah tata laku hati dan sebagainya, itu penting sekali kangge menuju gesang ingkang hakiki. Lajeng idiom ingkang ketiga ingkang Allah aturaken dumateng hamba-hambapun ingkang mulai hidup khusus inggih menika kirang langkunge mekaten. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Inggih menika artosipun, lan aku terosipun Allah luwih cidhek daripada ing salebete menungsa kala wau, daripada urat lehernya utawa urat nadina. Nah, upami kita sampun mulai paham idiom-idiom tanda-tanda yang harus kita perhatikan dengan sungguh, bahwa untuk menemukan Allah itu sebetulnya mudah. Dengan kesadaran penuh kita harus paham ilmu nipun, kahananipun, situasi nipun, lan
inggih menika bahan waridipun. Warid itu buah dari dzikir maupun wirid yang sudah diiyakan oleh Allah, pahalanya diberikan tunai. Arupi warid, warid menika ridhonipun Allah dumateng sepak terjang kita. Keraton kita mengamalkan wirid dan warid atau zikir. Para sutresna ingkang minulya, monggo sak menika kita mulai memahami, menelisik sapa sih aku sebenarnya dalam konteks tarekat Jawa menika artosipun menungso sejati. Para sutresna ingkang minulya, ngapunten. Konsep ing wonten tarekat Jawa menika badane menungso menika estune juga mengambilnya dari Quran, syarihnya Quran, kemudian dikemas dengan konsep Jawa, dan insya Allah ketauhidannya estu sampun tidak diragukan. Nah, dalam konteks tarekat Jawa, dumadinipun badan wadakipun menungso, badan jasmanipun menungso menika kapilah dening ingkang setunggal. Nah, menika analoginipun bumi iki kejaba mubeng uga nggunakake rina lan wengi, uga nglayang ngubengi srengenge utawi matahari temu gelang ing mangsa setahun. Nah, menika gambaran awal analogi tarekat Jawa untuk menemukan aku sebenarnya. Nah, dasar pertama kita harus paham bahwa bumi yang kita pijak ini, bumi menika gambaran makrokosmos atau tata surya yang besar. Nah, di dalam diri kita sebetulnya sama tata suryanya, tapi mikrokosmos. Kalau alam dan seisinya itu gambaran makrokosmos, di dalam hati dan jiwa dan badan kita ini ada mikrokosmos. Sistemnya sama dengan tata surya di alam semesta. Ingkang petang inggih menika bumi kita menika kejaba mubeng nggunakaken rina, dadi mubengi bumi yang srengenge iku iso ndadekake rina lan wengi, siang dan malam. Ugi mangke temu gelang, saat ketemu gelang menika ketemu 1 tahun atau 360 hari. Lajeng analogi ingkang angka kalih, sarehne srengenge iku nduweni daya. Srengenge matahari mempunyai energi kekuatan, mamila bisa madangi jagat, iso madangi jagat. Ana kalane manungsa ngarani srengenge iku pangeran. Lah, orang yang tidak punya ilmu dan sebagainya, maka srengenge itu dipahami sebagai Tuhan. Karena apa? Dia tidak punya ilmunya. Tegese kagem patokan. Langi barat wonten mikrokosmos kita ini, ati kolbun basiro, hati sanubari, itulah srengenge kita, karena hati sanubari enggak akan bisa melakukan kesalahan. Dalam mikrokosmos kita itu hati itu sanubari itu duweni daya madangi apa? Jiwa dan raga kita seisinya. Nalika kolbun basiro iku tidak memberi pemadang, berarti hidup kita akan nabrak-nabrak, tidak punya arah. Nah, itu analogi yang kedua. Analogi ingkang angka ketiga, srengenge iku nduweni daya kekuatan kang sumebar. Srengenge menika kagungan daya utawi energi yang bisa menyorot atau bersinar sumebar. Sinarnya matahari nyumebar. Lah nyumebari apa? Miturut srengenge kalau saben-saben atom jasmani, dadi energi atom-atom jasmani utawi materi-materinya srengenge secara jasmani utawa yang secara fisik itu 6 iji, cacahe 6, kalebon daya kekuatan siji, nanging kalebon daya kekuatan siji. Lah menika gambaranipun dalam hati kita ini harus ada 6 apa? 6 keyakinan. Lah pramila rukun iman dalam Islam itu ada 6. Lah itu pegangan kita. Lamun kita bisa ngempakno ke 6 rukun iman, kalau kita akan menemukan satu. Apa satu iku? Allah yang maha kuasa. Sami sabdatipun syarat-syarat makrokosmos atau tata surya di alam raya ini menunjukkan gambaran badan dan jiwa kita. Yang harus dilakukan itu apa? Lah, analogi ingkang angka sekawan lajeng ing bumi piyambak menika uga nduweni daya. Bumi kita jagat menika
kagungan daya inggih kekuatan separone bumi menika tansah kesorotan. Nah, monggo dalam ilmu pengetahuan inggih sami menika bumi menika tiap hari yang kesorotan srengenge namung separuh. Nah, ibarat bola kalau kita sentrong pakai senter yang kesunaran namung separuh. Nah, menika inggih sami gambarane menungso. Manusia tanpa disunari pengertian dan pemahaman agama secara syariat, torekot, secara hakikat dan makrifat, menika kita namung kesinaran separuh. Nanging kalau antara syariat, torekot, hakikat, dan makrifat kita sampun kita pahami, maka sinar itu bisa menembus sampai ke keseluruhan. Nah, itu analogi yang harus kita praktekkan. Pramila mongko dadi campur antaraning dayaning srengenge lan dayaning bumi. Nah, ketika kita sudah bisa menembuskan cahaya kolbun basira itu ke dalam jiwa kita secara keseluruhan, tidak hanya separuh karena kita tidak menindakno syariat saja, torekot, hakikat dan makrifat, maka dayaning kala wau saged campur antaring dayaning srengenge lan dayaning bumi, banjur bisa gunakake daya kekuatan kala wau paneriman panguwasa kelawan ridhonipun Allah, sehingga kita bisa berupaya melebihi orang-orang yang lumrah umum. Karena apa? Ridhonya Allah, kita melakukan hal lebih, tidak hanya syariat, tapi kita lakukan torekot juga hakikat, sehingga juga makrifat. Nah, makrifat kita dengan ridho Allah itu kita paham melebihi batas yang seharusnya. Kalau secara umum disinari itu hanya separuh yang kesinaran, tapi kalau kita sudah laku torekot, hakikat dan makrifat, kesinaran kita bisa menembus sampai keseluruhan jiwa dan raga kita. Pramila sedaya zat-zat yang sampun kesinaran energi matahari kalau bisa campur aduk sehingga dados kekuatan enggal ingkang sawetara mangsa. Mula ing jumbuhe sedaya kegiatan kalau wau kita saged nemokaken urip ingkang sejati. Kehidupan sejati kita itu apa? Ya, kehidupan kita yang dibawa ridho Allah kalau wau. Lajeng analogi ingkang angka 6, mungguhe zat-zat atom jasmani. Zat-zat atom jasmani itu yang secara fisik atau materi kang katon ing mripat yaiku mung kang kasar, kang wujud barang atos lan encer, lan bangsane kukus utawa uap utawa apa asap ya. Dene zat-zat atom jasmani kala wau kang alus yaiku kang ora katon dados disawit zat jasmani yang terlihat kasar oleh semua panca indera kita. Ada zat-zat halus. Nah, kalau bahasa syariat menika ghaib, kita iman pada ghaib, kang alus kala wau kang ora katon ing mripat, kang wujudipun cahya, kang diarani suwasana utawa iter. Dados cahya di samping wahami materi atau zat yang berupa fisik, kita mempunyai hal yang gaib. Nah, gaib ini kok disimbolaken cahya. Lah, secara spesifik disebut suasana utawi iter. Suasana iter menika menapa? Kilatan lap ngoten menika. Lajeng analogi ingkang 6, zate bumi iki wujud banyu, geni, angin lan lemah. Munggo sarine petang warna kala wau, bumi, angin, geni lan lemah kala wau lek sari-sarine wis dikumpulaken iso wujud dadi cahya. Bareng kalebon urip, bareng sudah kelebu roh. Nah, ibaratnya jasad kita di 4 bulan dalam kandungan ibu itu saripati bumi, angin, geni lan tanah sing diputut oroke menungso itu durung kedunungan roh. Bareng kedunungan roh atau urip, kelebon urip banjur rebut daya tarik tinarik. Setelah ada roh itu tarik tinarik, pungkasane kumpul dadi siji, sak banjure saiki urip minangka isine ngiras nguripi. Nah, setelah kedunungan roh menika hidup kita harusnya menghidupi untuk membuat hidup yang lain. Atosipun kalau kita hidup harus tresna welas asih dumateng sapa apa wae sing urip. Nah, menika filosofinipun tarekot
ingkang Jawa. Sedaya inggih dipundhutaken saking sari Quran sedaya menika. Pramila campure sari petang perkara wau saka urip kanggo pawaan robbani. Ingkang angka kalih saka nafas minangka dadi taline urip. Lah menika kudu diwigatosaken nafas menika pramila talinipun urip. Kanggo napa? Ngresiki getih. Nah, getih itu minangka intine urip, orang tanpa darah tidak akan bisa hidup. Lajeng ingkang angka 3 saka panganan sari-sari panganan ngombe lan dahar menika saged nguataken awak utawi energi. Lah dalam bahasa ilmiah kalori kanggo nglironi zat-zat ingkang sampun usang dados dalam kehidupan setiap kita aktivitas maka energi kita akan terkuras. Lah untuk mengganti energi bari atau kalori bari itu harus lewat makanan dan minuman. Pramila ing menika kita mulai saged mangertosi mubeng ketemu gelang. Kalau dalam hidup itu nanti ada pemahaman ketemu gelang lah kados kala wau sebab dan akibat kita harus paham maksudipun. Pramila dene bapa lan biyung kita yen sampun kanggonan sepisan urip pramila saged nganakaken urip malih nalikane bapa lan ibu menika jumbo malika akan badhe nglairaken bibit urip malih ingkang naminipun jabang bayi. Mulane bapa lan biyung kala menawi kempal bisa nganakaken buntel utawa ngandhut bungkus yaiku calon si jabang bayi. Pramila sari petang werna kala wau saka bapa bisa dadi kulit, otot, balung lan utek. Lajeng sari ingkang saking ibu utawi biyung menika dados daging, getih, sumsum lan jerohan. Para sutresna ingkang minulya, kala wau menika untuk memahami makrokosmos lan mikrokosmos ing salebete manungsa. Lah sehingga kita paham aku iku sak temene sapa. Pramila para sutresna ingkang minulya, monggo kita mulai. Aku nalika sampun saged kita identifikasi inggih menika rohani yang berkaitan untuk mengupayakan hal-hal yang irasional. Dados tugas kita menika saged tugas yang rasional, tugas hidup yang irasional. Tugas hidup yang irasional itu justru tugas yang paling pokok. Karena apa? Akal itu tidak menjangkau. Contonipun kene apa sih wong kudu salat 5 waktu. Jenengan pikir ngantek budak ngangge akal mboten ketemu. Ananging secara irasional turunlah inggih menika ajaran ingkang naminipun agama. Nah, di situ tugas aku atau babagan rohani yang bertugas membuktikan hal yang irasional menika peranipun dadi pokok. Pramila para sutresna monggo kita mulai nginjak nemokaken badan rohani, badan pikiran lan badan mental. Nah, dalam rohani menika di aku kita itu ternyata masih ada pilihan pecahan badan rohani, badan pikiran, utawi badan angen-angen lan badan mental. Pramila dalam bahasa-bahasa kowe iku supaya kuat, ya kuatno uga mentalmu. Kowe iku supaya kuat, ya yakinno lah pikiranmu. Terus kowe iku supaya kuat, ya rohanimu iku latihan. Dados lek nglatih rohaniku kelawan prihatin, nglatih pikiran utawa angen-angen iku dengan yakin, nglatih badan mental iku dengan cara tirakat. Lah menika mulai jumbo. Tugas aku kita menika mboten segampang orang yang tidak punya pegangan ajaran agama, ajaran luhur syariat, tarekat, hakikat dan makrifat tidak akan bisa menemukan itu tanpa menjalani semuanya. Syariat, tarekat, hakikat dan makrifat. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita identifikasi badan rohani, badan pikiran dan badan mental. Para sutresna ingkang minulya, munggo badan pikiran menika sifatipun ana kang ala lan ana kang becik. Tegesipun mikir marang laku ala lan mikir marang laku becik.
utawi laku utama. Menawi laku becik menika ateges laku utama, laku mulya. Ya iku ana kang watake aleman, seneng golek misuwur, dadi karepe badan pikiran mau mung ngudi marang kaweruh lahir utawi syariat wae. Tegesipun murih gampange golek hasil utawa keuntungan kang gedhe, derajat gedhe utawi dhuwur, golek pesugihan lan liya-liyane. Tujuane mung meligi kanggo mbantu marang badan hewan ini. Nah, ingkang kupasan kepengker bahwa untuk jiwa kita ini kalau yang irasional itu akan dua cabangnya, menuju ke hewani atau yang menuju ke tumbuhan. Tumbuhan itu artinya apa? Nerimo lek tumbuhan. Nerimo tetap nggone ya tetep pancet, tapi dek ya kenapa kok iso tumbuh cukup ana godhonge, ana kembange ya ana woh-wohane, bahkan iso nguripi liyane. Nanging penyelan vegetasi yang sifat vegetable utawa yang bersifat hewani itu tansah hanya kemrusuk, mangan ya mangan liyan. Tapi dheke gak iso bantu liyan. Mangan ya tumbuhan ya kewan liyane. Nah, bahkan seringane bengkerengan kemawon. Lah menika sedaya cacahe analogi manungsa gesang menuju akune piyambak-piyambak. Pramila menawi kita namung ngumbar nafsiyah hewaniah kita kalau wau mek golek keuntungane dhewe, ya golek pesugihan jalan pintas, ya golek derajat dhuwur, golek aleman, golek panguwasan lan satunggalane murih kelakon sajane, pokok keturutan karepe ngono wae sing dipikirno. Lah iku sebut nafsiyah hewani. Pramila karepe bisa ngungkuli marang sekabehane manungsa. Senajan niate menyang kebecikan, iya meksa njaluk buruhan apes-apese kepingin dilem menungsa liyane. Nah, nalika kita mboten pegangan kehakikatan kita, maka hidup kita lah diisi warna kalau wau, njaluk lem-leman, njaluk misuwur, njaluk derajat, njaluk keuntungan lan liya-liyane. Tapi gak dipikir manfaate awake dhewe gawe liyane. Niku sing langkung becik. Lajeng sakmenika kita kupas badan pikiran luhur, badan cipta lan badan mental luhur. Kalau wae menawi badan rohani, badan pikiran lan badan mental kalau wau senengane ngujo karepe tok dhewe. Ibarate diidiomaken sebagai badan yang bernafsiyah hewani. Pramila sakmenika kita pedoman laku aku sing iso ndadekake munculaken badan pikiran luhur, badan cipta lan badan mental luhur. Lek kalau wau badan apa? Badan rohani ingkang mujo badan pikiran utawa angen-angen lan badan mental. Napa niki badan pikiran luhur, badan cipta lan badan mental luhur? Para sutresna, badan mental luhur ing menika diarani sarine angen-angen. Nah, dalam pikiran kita itu ada sarinya angen-angen. Kalau kita bisa mengeji bahwa apa yang mau akan kita tindakan itu harus kita temukan sarinya dulu. Artinya pun sarine angen-angen iku piye? Iku alame diarani swarga. Amarga ing kono sembarang wis akeh utawi cukup, dadi ora butuh apa-apa maneh, anane mung tentrem, ayem, nang lan ening. Ing badan mental luhur iku panggonane nglumpuke nyelengi. Nyelengi apa? Pangerten, kaweruh, kesucian sing diarani janmahyan. Janmahyan menika inggih menika keluhuran. Tegese gedhong ingkang samar kang isi oleh-olehe menungsa wiwit tumita ing donya nganti tekan akhire pungkasane yen arep bali utawi mati. Badan cipta luhur iki minangka celengan sing isine. Badan cipta luhur menika namung pingine nyelengi kebecikan. Inggih menika isinipun kesucian, kaweruh utawa ilmu pangerten, daya urip kang tumuwuh ana ing donya. Dados sedaya
sifat-sifat ingkang becik menika dicelengi menawi kita menggunakan badan mental luhur. Lah celengan kala wau dadi pokoke sebab yaiku menungsa ana ing donya iki ana ing bodho, ana sing pinter, ana sing sugih, ana sing melarat, mulya uga sangsara lan liya-liyane sehingga kita nemani kahanan apa mawon boten kaget bahwa iku mung ceritane wong menungsa urip kabeh kanugrahan. Kaya apa hakikate wong urip iku srengenge nyinari bumi ku estune wek separuh. Nalika kita iso njejegake laku luhur, kita akan kesinaran keseluruhan bisa tembus. Pramila para sutresna ingkang minulya, pranten kita sampun memahami kahanan gesang kala wau, monggo kita mulai ngemati manungsa sejati iku utawa aku iku apa ing pemahaman tarekat Jawa. Manungsa sejati kuwi tegese manungsa kang temen. Dadi dudu badan wadah jasmani iki, arti bukan badan dohir kita ini. Tegese kena diarani sorote Allah. Lah panjenengan ngertos sorot namung sinar jret niku. Lah sorote Allah menika lah manungsa sejati yang ada di dalam jiwa raga kita ini. Umpamane Allah menika geni kang gedhe, si manungsa sejati iku mung petike geni. Umpamane Allah iku segara kang jembar, si menungsa sejati kuwi tegese mung banyu segara mau. Gampangane si manungsa sejati mau ngejah wantahe Allah Subhanahu wa taala. Menawi dianalihake tauhid menika menungsa sejati iku menungsa kang wis saged nima titipane sifat-sifat wajibe Allah ing kabeh 20 lan iso memahami sifat-sifate mokhale Allah utawa mustahile Allah ing 20 lan iso memahami sifat-sifat jaisipun Allah ingkang 20 ugi lan uga bisa nglenggahake asmaul husnanipun Allah ing salebete tumindak tumanduke ing alam donya ya kuwi menungsa sejati. Dene menungsa sejati kala wau tetakane pahaman kala wau iku ana kang enom lan ana kang tuwa. Atose menungsa sejati tidak dari dohir batine menungsa, dohiripun menungsa. Pathokanipun ana menungsane enom tapi menungsa jatine wis tuwa lan ana balike menungsane wis tuwa tapi menungsa sejatine isih enom. Apa iku pathokane enom lan tuwane manungsa sejati kuwi? Merga oleh-olehane penggawe kang katindakake dening tunggangan angen-angen lan badan wadak jasmanine. Atos sing nentokno tuwa enome manungsa sejatine yaiku mau cara ngendarai badan wadake utawa ragae lan angen-angene. Angen-angen kepingin-kepinginane. Semakin iso ngendhalekno semakin penuju manungsa sejati ingkang tuwa. Pramila wonten istilah tadabburipun tirakatan. Kagem napa nuwuhake manungsa sejati kita, aku kita supaya tuwa. Mentes. Dadi enom tuwane manungsa sejati kuwi mau tinemu saorane iku sakjerone nganggo bekakas rong werna kala wau yaiku angen-angen lan badan wadak utawa badan jasmani. Nalika manungsa sejati iso nggunakake badan wadak lan badan angen-angen niku kelawan trepe ridhoninipun Allah. Lah pramila manungsa sejati kala wau sinebut ingkang sampun jumbuh makrifatullah. Sebab manungsa sejati iku sangsaya tuwa sangsaya adoh marang kadonyan. Titenane menungsa lek wis manungsa sejatine wis tuwa yaiku semakin ora getol nemen ngurusin donya. Mundhak bening angen-angene lan mundhak suci kesuciane saya cedhak marang Gustine ya kuwi cedhak marang Gusti Allahe sehingga ayat ingkang kala wau analogi bilih Gusti Allah menika astune cuwidhek sanget bahkan luwih cidhek
saka urat nadi utawa urat lehere ya kuwi menungsa sing wis iso memahami menungsa sejatine awake dhewe utawa aku sejatine dhewe utawa ingsune dhewe. Pramila para sutresna ingkang minulya, menungsa sejati ing sing wis siap nindakake fase pertama iku ateges Gusti Allah iku wis kagungan sifat papat kuwi sing dipahami lan iso sukmani oleh menungso sejati kala wau. Sifat jalalipun Gusti inggih menika tegesipun agung dzate. Artosipun menawi manungsa sejati saged bercermin sifat jalalipun Allah tansah numindakaken sedaya ingkang agung. Agung menika napa? Ya tetulung intine bermanfaat bagi liyan. Lajeng sifat jamalipun Allah tegesipun elok bagus kahanane menika ugi saged dipun cerminaken ketindak dening hamba ingkang sampun parek dumateng Allah utawi menungsa sejatine wis saya tuwa kala wau mentes. Sehingga sifat ingkang katigane Gusti Allah Qahar tegese wasesa asmane menika inggih saged katindak dening hambanipun ingkang sampun nemokaken manungsa sejatinipun utawi akune. Lan ingkang pungkasake saged numindakaken sifat jamalipun Allah tegesipun sifat campurna penggawe lan pangertine. Inggih menika kemakrifatan kita sudah mulai jumbo sehingga uripe lan panguasane manungsa sejati kala wau kawengku dening Gusti Allah kelawan ridho. Yen mengkono tetila pokok ing rasa panguwasa kala wau sedaya saking Gusti Allah karya kaya dawuhipun Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun mila sedaya kawengku dening la haula wala quwata illa billahil aliyil adim. Para sutresna ingkang minulya, sumangga kagem edisi ing inggih menika edisi 08 gangsal kuku kranten cekap rumiyin mangke dipun tetakaken ing edisi 086 supados kita boten kebingungan memahami sapa sak temene aku kita ingsun kita menika. Kirang langlang nyuwun gunging pangersami matur nuwun sanget wigatosipun mugia napa ingkang kita bahas kala tetep saged netesaken manfaat migunani dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya kanthi nampi ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Billahi taufik wal hidayah biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih ing edisi sambunganipun edisi 08.6 badhenipun matur nuwun.